Lek ngene malah bahaya, ngene tibone sapa yang tanggung jawab? Nah, iki ora nek anggaran UGD. Ini ben jelas. Pak. Pak. Ini petuk karo kancane, wis. Pak, ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Mengke kualat iki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora kualat njunjung aku kok njunjung ra masalah. Nggih, anu nyuwun sewu lho. Apa? Ning ngadem aja rene. Lah ceteng pundi madepe? Lah kowe kaya padasan Mas Mal karo wudu wis. Lah jenengan bar munggah haji aja tahajud kok pripun? Anu ngapunten. Wes aku nang kene Ken. Ya ning kono wae. Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, orang becik kowe ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Nengah. Pak, malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demi-demitan lho. Wah. Ayo elu Pak, ayo elu Pak. Pak, wayange sing tuyul niku lho, Pak. Wayange tuyul, Pak, tuyul, Pak. Wis diwakili iki wis kena wis. Ngene apik neh. Dadi pomo wayang metu setan-setan, ora usah golek wayang tenan. Napa? Lah ngene wis dadi. Walah lah, golek panganan camplukane diriwahe kaya ngene. Iya.